Aku lingkuh jalan HP mau ke. Cuma ndang. Alah. HP. Aduh, jam bubut. Ayo ten balik ten sak wis sore lah. Balik. Ya ini balik. Balik sore. Yo sayo. Jualan aku. Ayo. Yo. Seru. Ayo. Yo. Pasule kok ya rambut jipo. Ya pasule jimur kebalik lho kok balik wong tok kurang tuntung kaya. Yo ayo lali ya. Lali. Kok HP-an ae. Yo. Dari teh. Dari teh ndi? Ya ampun. Artinya kono kae mulu ton, ndelinggo kono ilmu nguncai nganu mulu. Jan. Rumah sakit. Kono lho. Ono ndi lho? Rono. Malah. Oh, alah ngono ya arep kene bar ngoncek yo ora gowo lho. Kang. Suwi men to ayo to. Iya. Pacule undi? Pilo. Kok ya pacule yo. Wah, suwi men njupuk pacul lho. Lah ora dikacangking sisan arek. Sisan piye? Yo. Lah tase ton, ada banyumu. Lah ning endi mau? Alah, mau gorono ya cimuk gentar cimuk di air kono. Alah. Oh, jam. Suwi ne rai ram. Jo, kowe kuwi. Koni kabeh kuwi. Gowo. Bong. Ayo cepet yo. Iya. Ya Allah. Salane lulu eram. Alah, tonton kontake ketinggalan, tonton. Tinggalane endi? Nggondur kayu ke. Nggondur kayu nang nggon ke lho, nggon aku lingkuh jalan HP mau ke. Cuma ndang. Alah. Cepet. Paket mau lho. Iki. Nggonane kayu sebelah anu ke lho, nggon anu. Nah, nggon aku jalan HP mau. Ndang lho cepet lho, mlaku sat-set ngono lho. Lah ngono sendale cepet lho, mlayu ngono lho. Rak surup malah. Lah kuwi ngono kuwi. Wes blayu. Malah. Sat-set ngono lho nek mlaku iki. Ki arep gawa kuwi. Iya. Jen. Wong kene apa-apa ki sat-set mlayu ngono lho nek megah iki. Aku cukup dhewe. Cepet ya. Ya yo. Alah. Jangan. Anu kontake nang ndi. Ya ampun Tun. Sate kok ngono. Rokok karo korekku Tun, tinggalane. Lah cukup dhewe lho. Si montosan diluk kono lho, Tang. Sampeane ngopo lho? Masalahnya dikongkon tindang blayu lho. Ih. Jen. Melayu sat-sat ngono lho.